Ibu istiqosah donga kita sedaya mugi-mugi diijabah dikabuli dening Allah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Udhuni astajib lakum aturipun Allah donga sira kabeh marang ingsun mesti tak kabuli. Makanya monggo ibu setiap saat monggo kita selalu donga, selalu maos istiqosah. Sak sempat-sempate monggo kita istiqomah nggih Bu. Sak eling-elinge nek saged nggih mantu maghrib, komputer subuh, apa manten. Niki dungane sampun lengkap, insyaallah sampun lengkap, saged dipun pahami. Artine maknanipun nggih, Mbak. Saged-sagede monggo kita istiqomahne ibadah donga. Gitu. Minangka bekal kita bijing. Wonten surat Al-Asr niku disebutne Allah bersumpah wal asri. Wal asri niku artine demi masa. Napa Mbah, Bu? Demi masa. Masa niku nggih waktu niku. Masa niku pengertiannya luwih luas daripada waktu. Nek waktu niku terpancang dengan jam, tapi nek masa itu tidak terbatas demi masa. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia niku dalam keadaan rugi. Rugi ya, semua manusia rugi. Kecuali ilal ladina amanu, kejaba wong sing iman. Nah, iman ki apa Bapak? Iman iku yakin, apa Mbak? Yakin niku percaya dumateng sinten? Gusti Allah. Artine kita niku riyen boten wonten sakniki ada, sing ngontene nggih Gusti Allah. Sing maringi rezeki nggih Gusti Allah. Sing maringi masalah nggih Gusti Allah. Sing maringi solusi nggih Gusti Allah. Dados sing menungso niku nggih to, sifate niku ditakdir dalam keadaan apapun niku takdire Gusti Allah. Cuman niku mboten yakin. Terus Gusti Allah niku ngawasi kita dalam kondisi napa mawon. Kita niku selalu diawasi, dipirsani Gusti Allah. Ngoten niku artine iman. Nah, suatu saat kita biasa nggih boten wonten sedo. Nggih Pak sedo to, masa urip terus nggih Mbak? Kok sampai 200 tahun. Gentian nggih, gentian kita donya iku pun tiyang nggih to. Nah, niku wal asri sedaya manusa dalam keadaan rugi kejaba tiyang ingkang beriman. Iman dumateng Gusti Allah. Wa amilus sholihati dan beramal saleh. Pengertian amal saleh niku napa? Ngoten nggih. Amal saleh niku sedaya syariat ingkang dituntune dening Gusti Allah. Rukun Islam niku nggih, rukun Islam kita diaturi maos syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nomor kali nglampahi napa, Mbak? Salat. Kita nglampahi salat. Nggih to. Salat niku sing terus dinten ping pinten? Ping setunggal apa ping kalih? 5. Ping gangsal nggih, Mbak. Ping gangsal syukur-syukur purun salat tahajud. Nggih, Mbak. Kasih tiyang ingkang saleh salehah niku tiyang cerdas dumateng Gusti Allah gadah amalan salat Tahajud. Ora iso melek Mbak Pat piye ngantuk. Carane pripun, Bu? Niat. Di film mujuk sing kantang, Mbak. Sak napa niku? Sak liter niku diombe kan. Mengke mesti pipis. Nggih to, mesti uyo. Lah mesti pipis. Mengke nek kok pipis kudu Mbak nggih. Salat aja makan turu malih. Carane ngoten. Terus ndonga, ya Allah niat kula badhe salat tahajud mengke jam 3:30 ngoten nggih. Syukur-syukur jam 3. Nek kita gadah niat ngoten, ngoten niku mengke saged ngoten lho nggih. Siji niat, nomor loro mujuk nggih, Mbak. Apa masih barek kan malah mangkler. Nggih, Mbak, Bu. Carane ngoten. Iso mengke dibangun nek. Terus mengke nek bar salat tahajud saged salat napa niku? Hajat. Hajat kita napa usuli sunatan hajati 2 rakaat. Terus malih ngoten salat obat, ditutup salat witir. Nah, matur medal jawi. Maos napa madhep mulon? Robbana khalaqtahada batila subhanaka faqina adzabannar. Indah mawon. Dan iku ganjarane padha karo ibadahe para malaikat. Para lho, ngene para wis siji napa kalih, Mbak? Banyak. Nggih, nek kata para niku berarti akeh. Lah, malaikat niku ibadahe mesti ikhlas. Nggih to, kita kadang kurang ikhlas. Lah nek malaikat mesti ikhlas. Lah, maca niku wae artine robbana ma khalaqtahada
hadapatillah Ya Allah, subhanaka fakina Rabbana makola taman itu sesuatu. Engkau telah menciptakan semua ini tidak sia-sia. Fakina ada benar, hindarkan saya dari siksa neraka. Ini waktu jatuh sih, yang kita ngingati langit bunyi mbak. Saya itu nggak bersolat tahajud. Ini rasanya piu-piu, ngingati bulan, ngingati apa bintang. Suasananya sepi. Awak ini rasa ya Allah aku begitu cilik diciptani Allah. Ya Allah, ngoten, bareng ngoten donga. Ya Allah jatino, ya Allah paling rezeki, ya Allah paling sehat. Ngoten ya Mbak. Ya anakku butuhan ujian paling lancar. Bapak itu rada rewel ya Allah jenengan lunakne atine. Ngoten, betul napa-napa donga mawon. Nah, insyaallah cos prang waktu niku. Cara ibaratnya jalan tol niku jam yang wonten jam 3:04 niku sepi nggih Mbak. Wes, artine napa? Cepet dikabulne dening Gusti Allah. Terus kita sedaya gak jajan apa mboten, Bu? Jange kok sapa mosok ora mboten jajan nggih. Pengen duwe anak sing didongakne, pengen apa wae hajat kita, pengen sehat dan itu hajat. Lah monggo hajat kita suwun dan dumateng Gusti Allah salat. Aki wis salatan, ndek salat. Wasta'inu bisabri was salat. Jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong. Nah, ngoten niku insyaallah kita benar-benar tapi kantuk pitulunge sinten Gusti Allah. Salat niku sing ngaji wingi kita ampun bahas nggih. Salah satu penghuni surga Aden adalah tiyang ingkang napa negakne salat. Mangke nek ditekoni Yumi Yutun sampai salat kok segep mengi nyapa. Nah, jarine Mbak Pat nurut salat napa Bu Arab ayat 22 tiyang niku nek purun ngerjane salat, negakne salat, jaga salat dijamin masuk surga Aden. Surga Aden itu surga ingkang penuh kenikmatan selamanya. Nek nikmat yo selawase. Lah nek ditekoni ngoten. Ya terus hikmah nek kita purun salat niku ati nggih tenang, nggih Bu nggih. Kita niku ditolong dening Gusti Allah lan becik pikantuk jaminan penghuni surga Aden. Alhamdulillah. Sing matur niki Al-Qur'an lho Mbak Nes kula. Nek kula nek ngapusine nek boten kelirune nek Al-Qur'an mesti betul. Nggih to, mungkin jenengan tingali surat Ar-Ra'd ayat 22 mungkin ra nyebut ning ngoten. Penghuni surga Aden salah setunggal tiyang ingkang purun negakne salat. Negakne niku dijaga wektune. Nggih to, wayahe zuhur, wayahe asar dilampahi. Nek kerjane aku yang tau sholat setahun pisan kapan pas Idul Fitri ae. Iku kerjane kowe. Tapi nek kerjane iku dijaga sholate. Oh iya iki wayahe luhur ya. Aku tak ndang sholat. Wah iki wayahe magrib aku ndang cepet mulai, ndang cepet mulai kiling sawah. Lah ngoten iku jenenge napa? Njaga wektune sholat. Berarti yang ngoten iki wau dijamin masuk surga Aden. Alhamdulillah. Dipun saged dipahami ya Bu, Mbak. Nek kita saged beriman lan beramal soleh, terutama ngerjani salat nggih, terus bayar zakat. Nah, zakat itu nggih, terus sedekah. Lah, ngoten niku sedaya amal soleh apa mboten? Nah, jenengan ngaji ngeten iki, masyaallah. Iwak-iwak niku lho, teng segara niku ndongane kita. Ndongane sinten? Tiyang ingkang belajar tuku ilmu agama. Ngoten lho nggih. Niku pokoknya ilmu Al-Qur'an sing kita pahami niki. Niku didongakne para makhluk. Nek jenengan iki pirsa saestu Bu, ngenten niku asline bab malaikat melok dongane. Nek jere ngincen kok kadoan. Gak wani niku saestu niku tentang fadilah yang belajar. Terus sedaya tiyang itu dalam keadaan rugi kejaba yang sinten mau beriman dan beramal saleh. Terus wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling nasihati artinya saling ngelingne ngejak kebaikan. Ayo yuk ngaji, ayo sholat bukan awake dhewe urip. Kok sesuk nek sholatne piye? Ngoten nggih, Mbak. Urip ora gelem sholat mongko mati kok nyolatne, nyolat kok dhewe. Ngoten nggih, Mbak. Lah ngoten. Lah makane puji urip. Lah monggo saling nasihat-menasihati ngelingne dalam kebaikan. Wa ta'awubil haqqi wa ta'awubis sabr dan nasihati supaya sabar. Urip ning donya niki ya sebenarnya lampahi nggih Bu. Abdul ya mata ukara. Donya iki sementara. Lah makane nggih sampe sementara niku nggih siksa sabar. Sabar nggih Bu. Sabar-sabar ibadah iki
sabar, nyambut gawe nggih sing sabar, nggih to, ngadepi cobaan apa sing sabar. Sabar ki apa to Mbak Pat ngoten nggih, Bu? Sabar ku kuat-kuatne, ditata-tatane, dikuat-kuatne, diistiqomahne, dilanggengne. Niku pengertian sabar. Nah sabar turu mawon sabar apa mboten, Mbak? Mboten. Males. Lagi kasron, makanya mugi-mugi kita termasuk tiang nomor tunggal apa Bu? Beriman, tiang purun beramal soleh, purun saling ngelingne mengejak dalam kebaikan. Insya Allah tiang ingkang beruntung. Nek kebalikannya rugi napa? Untung. Itu surat al-asri itu biasanya diapalnya nggih. Wal asri innal insana lari-lari apa kali Bu? Maknanya itu kalau saya kita ngaji niku. Alhamdulillah. Mungkin kita atas keterangan Ikam 4 nggih Bu. Saniki monggo kita ngaji kitabnya dibuka. Kita ngaji juz 3 tafsir Al-Ibris surat Ali Imran ayat 37 halaman 134. Sampun lagi. Nggih, ingkang mboten ngasta mirengaken mawon mboten napa Bu, Mbak, ganjarane sami. Tapi pun ngato nggih, Mbak. Kok ngipi kok. Monggo mirengaken lawase. Bismillahirrahmanirrahim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Iki nggih. Fataqabbalaha mongko nerima ing Maryam Rabbuha sapa pangerane Maulud Maryam dikabulin kelawan penerima hasanin kang bagus wa ambataha lan nyukulaken apa Rabbuha ing Maryam nabatan kelawan tukul hasanan kang bagus wa kapalaha lan ngurumat ing Maryam Zakaria sapa Nabi Zakaria ulama dakola nalikane melebu alaiha ing atase Maryam Zakaria mihraba sapa Nabi Zakaria ing mihrab wajada mongko nemu ya Nabi Zakaria indaha rizqa ing dalem sandingane Maryam iku rezeki. Pola mongko dawuh sapa Nabi Zakaria, ya Maryamu, he Maryam, anna lagi iku saka endi keduwe sira hada utawi iki rezeki kolat mongko matur Siti Maryam buwa utawa hada artine rezeki panganan wau min imbillahi saking ngersane Gusti Allah innallaha sepuhune Allah iku yarzuqu ngrezekeni ya Allah mayyasha ing wong kang ngersakaken ya Allah ing man dikhairi kelawan tanpa kisaban hitungan. Hunalika ana ing kono daa Zakaria andonga sapa Nabi Zakaria robahu ing pangerane Nabi Zakaria kala matur iya Nabi Zakaria Robbi tu pangeran kula habli mugi maringi panjenengan dhateng kula miladunka saking ngarsa panjenengan duriyatin ing anak Toyiban kang soleh inaka sepuhune panjenengan sami doa iku sami doa zat kang midanget ing dipenuhun. Dua ayat ya Mbak ini. Dua ayat. Terus kawan boten apa? Panadasbu. Nah, mongko ngudang ing Nabi Zakaria al malaikatu sapa malaikat bahwa utawa Nabi Zakaria iku imun jumeneng yusolli kali salat fil mihrabi ing dalem mihrab annallaha setuhune Allah taala iku yubasyiruka ambungah ing Allah ing sira biyahya kelawan Nabi Yahya musaddiqon kali ambeneraken bi kalimatin kelawan kalimate minallah saking Allah taala wa sayyidan lan dadi panutan hasuron lan lumuh saking wong wadon wa nabiyan lan nabi minas sholihin saking golongane wong soleh-soleh. Lawan pola matur iya Nabi
Zakaria, Robi tu pangeran kula anak kedue pandika Yakulu anak Yakulu kedue pundika ana li kulamun iku kedue kula apa anak waktu balakoni lan teman-teman tumeka ing ingsun alkibaru apa tuwa waproanti lan utawa wong wadon ingsun iku angkirun gabuk Ola gawo iko Jibril kadalika iya kaya ngono utawa Allah kadalika Allahu utawa Gusti Allah yaf'alu iku nindakaken iya Allah mayasya ing barang kang ngersakaken iya Allah. Sampun ditekani sampai ayat 40 ya. Saya keterangane mulai ayat 37 monggo kita waos. Siti Maryam mau katrima dening pangeran kelawan panerima kang bagus tegese diparingaken khidmat ing Baitul Muqaddas kaya kagung Siti Maryam pinaringan seger kuwalasan bagus banget lan dirupakake dening Nabi Zakaria semono Nabi Zakaria mlebu ing mihrab panggonane Siti Maryam. Nah, terus kono pirsa daharan kang endi-endi panandikane saka ngendi iki Maryam Siti Maryam mangsuli punika saking ngersanipun Allah Ta'ala. Allah Ta'ala punika paring rezeki dhateng sinten ingkang dipun kersakaken tanpa etang-etangan. Faidah Siti Maryam iku wiwit bayi wis ora ngersakaken resep jalaran wiwit bayi wis kapisah saking ibune lan dipasrahaken Nabi Zakaria. Dene Nabi Zakaria Siti Maryam di rumah lan digaweake panggonan ana ing masjid kan panggonan mau ora diambahi kejaba dening Nabi Zakaria dhewe yen munggah nganggo ondo dening yen wayah daharan lan ngunjuk dikirimi dening Nabi Zakaria ya kang mengkono iku kang disebut mihrab. Siti Maryam isih bayi wis bisa ngendika wallahu a'lam. Ayat selanjutnya bisa kekuasaane pangeran lan keramate Siti Maryam kang mengkono iku Nabi Zakaria senajan wis sepuh banget. Nah, panjenengane uga nyuwun marang pangeran matur duh Gusti dalem nyuwun panjenengan dalem paringi putra ingkang saleh Gusti panjenengan dalem dan ingkang kuwasa nyembadani panuwun. Terus ayat 39 keterangane nuju Nabi Zakaria salat ana ing masjid dadaan midhanget pangundange malaikat Jibril kang surasane Allah Ta'ala badhe maringi bebungah dhateng panjenengan mesti dumateng Nabi Zakaria putrane ingkang nami Yahya ingkang nglairaken bilih Nabi Isa menika kasistahan mawi kalimat kun tanpa bapak lan Yahya wau badhe dados panutan lan boten caket tiyang istri lan badhe dados nabi golongan tiang-tiang ingkang saleh. Sampai ayat 40 diwaca Mbak 40 termasuk. Terus Nabi Zakaria matur, kados pundi Gusti tiyang kula sampun sepuh umur 120, umur 120 Gusti aku lihat Kata tahu. Lan bojo dalem ugi sampun luas umure 98 tahun. Gusti Allah Ta'ala dawuh kang surasane, iya wis mengkono Allah Ta'ala agawe apa kang dikersakaken. Sampai ini dulu terangkan ayat 37 niki kelanjutannya ayat 36 kemarin niki tesih cerita tentang sinten Bu keluargane Imron nggih. Imron niku gadah istri namine Hana. Lah tiyang kali ini Imron kalih Hana niki gadah putra niku sinten Maryam. Nggih ta Maryam niku ping jamu mboten gadah yoga pengen duwe anak Maryam sinten niku Imron kalih Siti Hana wau.
Donga akhirnya dikabuli. Karepe pengen duwe anak lanang gitu. Ternyata laire anak istri. Ngoten lagi. Terus niku Robi ini nada rumah bibat nih muharram fatakobal ini innaka angkas sami walim ayat rondo limo ini niku hamil niku Siti sinten Maulana gitu niku nada bahwasane anak ning jero weteng ugi ya Allah iki besok tak nadane ben ngabdi dumateng jenengan niku janjine Siti Ana bener lahir senajan istri ternyata niku napa bener-bener di karepne supados bener namung ibadah dumateng Gusti Allah. Saestu Siti Maryam niki akhirnya Imran itu senes nabi tapi tiang ingkang soleh sedo. Sadurunge Siti Maryam lahir niku pun sedo. Lah gitu. Terus akhirnya Siti Maryam diopeni sinten pamane sinten Bu namine Nabi Zakaria. Dadose Siti Maryam itu ponakane Nabi Zakaria. Imran itu adike Nabi Zakaria. Pun sedo nggih. Wonten surat Ali Imran ta namine niki critane mung pendhet sare. Lah akhirnya Siti Maryam diopeni Nabi Zakaria, terus tiket nih manggone nih merok, gone koyo panggung ngoten lho. Lah ning kono ki Siti Maryam ki ora tau wektu. Dadak nek payah diparani duwe panganan, ning andine Siti Maryam niku wis nyepak panganan, wis lengkap. Buah, sayur, sendok, sembayang, panganan, daging kono lengkap. Ditekoni Nabi Zakaria, "Ya Maryam, iki panganan saka ndi?" Jawabe Maryam mau napa, Bu? Saking Gusti Allah. Allah nek ngersake segala sesuatu dadi gampang. Nah, terus akhirnya iki cerita nggih, Bu. Nabi Siti Maryam mau nggih, nggih Siti Maryam, lah Masya Allah mengendaki Siti Maryam hamil tapi tidak punya suami. Kata lah sing dilairne niku Nabi Isa. Jadi Nabi Isa niku anake Siti Maryam. Allah mengendaki tanpa bapak. Gitu. Niku diinai wong telok wong. Lah mboten dijawab, akhirnya diduduk bayine sing iso jawab niki. Dadok Nabi Isa bayi niki. Ini Abdullah. Sinten, Bu? Ini aku hambane Gusti Allah. Aku dikongkon niate agamane Gusti Allah. Ngoten. Bayi niku iso ngomong. Jadi sak donya ki bayi sing iso ngomong siji bayine bayi Nabi Isa niku nggih. Terus Jurais niku bayi kan ditekan kali perute iso ngomong. Jurais itu difitnah tiyang terus tiyang soleh. Terus nomor 3 bayi sing wektu niku Nabi Yusuf difitnah Siti Zulaikha niku. Bingung nek saksine. Lah kok bayine pembantune iso ngomong. Sing salah iku Zulaikha. Nek belakangnya Nabi Yusuf sing sobek berarti sing salah Zulaikha. Nek sing sobek depan berarti sing salah Yusuf sing muni ora bayi. Nggih ta? Juga sing bayi iso ngomong. Bayine jenengan iso ngomong lho mboten Bu. Masuk orang. Lah nggih ta? Dan itu bayi kekanti bangun lali. Terus akhirnya lahirnya Nabi Isa nggih. Nabi Isa lahir saking Siti Maryam. Nah, Siti Maryam niku wau ponane sinten Nabi Zakaria. Sesuai persis niku mawon nggih. Terus Nabi Zakaria ngopeni Nabi Siti Maryam sampai dia anak niku Nabi Zakaria matur. Lah iki imrone iso duwe anak. Berarti aku nek ndongone Allah ya duwe Anak. Lah niki Nabi Zakaria umure tengen wau pinten Bu? 120 tahun. Ya. Terus sinten istrine sinten umure pinten wau? 98. Lah ngoten. Terus malaikat Jibril matur, "Hei Mas Zakaria, sampeyan iki dikabarne dening Allah aku ya anak. Mosok to? Anake jenenge Yahya. Yahya niku kan selama hidup imane, atine Yahya niku. Terus gak punya sahabat, gak punya hawa nafsu. Itu Nabi ya. Terus cirine apa aku engko nek duwe anak? Allah matur, cirine Nabi Zakaria sampai kok 3 hari 3 malam ora iso ngomong. Napa Bu? Disuruh. Kita Nabi Zakaria nih bau 3 hari 3 malam tidak bisa ngomong, ora iso ngomong. Terus tujuannya apa? Ben banyak dikir dumateng Allah, ben boten ngomong napa-napa. Lah niku tenang. Akhirnya napa? Istrine Nabi Zakaria napa? Hamil.
lahir Nabi Yahya itu artinya sing imane lurus. Terus mengke Nabi Yahya niku ceritane ingkang benerne kenabiane Nabi Isa. Mungkin Nabi Isa itu menyampaikan agama diprotes tiang negara sakniki napa? Bani Israil. Niku wis protes kalau nerang karuan. Mengke sing benane sing bela Nabi Isa niku Nabi Yahya. Berarti napa niku? Saudara sepupu nggih, Bu? Nabi Yahya niku nek kali Nabi Zakaria, napa sinten? Nabi Yahya kali Nabi Isa saudara sepupu. Nek Nabi Zakaria niku dulure Imron. Ngoten nggih Bu, niki sejarah. Kita makanya kudu ngertos ceritane niki. Lah mengke Nabi Isa niku sing nabi sing saiki tesih sugeng tesih urip. Niku nomor setunggal Nabi sinten Isa. Nah Nabi Isa niku difitnah kali umate bahwasanya apa niku gak bener, tapi kelebihannya Nabi Isa nomor setunggal bisa menghidupkan orang mati. Tanah niku diutil-util nanti bisa jadi burung. Yang sakit peripat itu diusap wonten saged sembuh. Terus iso mbaten atine wong. Niku kelebihannya Nabi ya. Nek enten tiyang ngapusi didongakne Nabi Isa mati, ya langsung mati. Medeni mboten critane katane niki. Kalau kaji itu. Lah terus akhiripun Nabi Isa wau dipitnah umatipun akhirnya dipun angkat dening Allah ke langit. Nah, sampai saat ini tesih sugeng. Jadi ada pengertian Nabi Isa disalib itu mboten leres. Sing disalib itu orang yang dirupakan dengan Nabi Isa. Namanya Yudas Iskariot. Sinten Bu? Yudas Iskariot. Itu rupane padha Nabi Isa. Terus kali umatnya itu disalib niku ngeten diseksa. Lah jarene penebus dosa. Lah niku namanya Yudas Iskariot. Asline Nabi Isa itu diangkat ke langit. Mengke pas hari akhir hari kiamat Nabi Isa itu turun mateni Dajjal. Dajjal itu mripate siji, motone siji teliti. Niku cukup mengke kae maksiat wis kekaruan. Mijik nek akhir zaman. Jadi insyaallah kita boten nemoni nggih Bu. Lagi niku mengke sing mateni Dajjal Nabi Isa. Lah mungkin nek sampun wonten makame Nabi Muhammad niki terus niki Abu Bakar niku umat itu tengah iki kosong. Lah niku calone kangge makame Nabi Isa. Ngoten niku sampai ngoten. Enten lho. Iku saged dipahami nggih, Mbak Bu? Nah, ceritane ngoten niku iki mae ngoten. Lah terus Nabi sinten niku Zakaria wau akhire gadah anak namine sinten mau ya Yahya niku hidup artine ya natine. Lah ngoten niku. Nek Allah menghendaki segala sesuatu niku mudah. Maknane ngeten nggih Bu. Niku walon cumane Nabi Zakaria, dungane Imron, lah ngoten niku. Semua ini semua harus memahami dengan apa Bu? Iman. Kayak Isra Mi'raj itu kita harus memahami dengan iman. Nek mboten dengan iman mboten sadar nggih Bu. Kejadian siang malam ngeten iki. Iki mau awan saiki kok bengi. Niku dengan iman. Wa tilaful laili wan nahar. Silih bergantine siang dan malam itu tanda kekuasaane Gusti Allah. Mboten ujug-ujug nggih Bu. Mboten peristiwa alam, tapi niku wonten sing rubah. Nggih niku Gusti Allah. Makanya sing aman sing bener kita iman. Nek beriman apa amal saleh. Urut-urutane ngoten nggih Bu. Jadose nek kita saged runtut ngoten, hikmah urip ning donya niki kita saged memahami. Intine ngoten. Alhamdulillah. Sampun kita saged dipahami kok jeleng-eleng. Tonggo ati iku limo Ya warnane maca Al-Qur'an angan-angan sak manane. Oke, yo diangan-angan nggih, Mbak. Nggih. Terake apa iman itu penting. Ngoten nggih, Mbak. Nggih. Alhamdulillah niku sedaya niku keterangane Al-Qur'an iki semua yang ada di Al-Qur'an iki leres. Alhamdulillah, monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka ibu-ibu ingkang saged kita aturaken, monggo kita Allahumma kami di Quran. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma
وذكرنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا وجهتين يا رب العالمين. Amin. Maka ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkung pangapunten mugi-mugi diiringi ridhonipun Allah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.